Yun. Kleru lor, jalannya kleru. Masih bersama Vinonya Mas Kunto. Petane wis lali. Dengan joki yang berbeda. Parkir ngarep ini juga. Setelah perjalanan yang sulit melewati lembah dan bukit. Lembah. Kita ambil kiri, Jek. Wah, kita bangun lagi, Andi. Depan rono to arah, Lang. Ngana nang ndi? Nang ana nang ndi? Kanan terlalu mengisor. Kiri ae. Iki lu dalan iki banyu iki. Ora apa iki dalan. Ajur ya, Jek. Medeni wong iki dalan. Kok mung gawe piye, Cel? Enggak iso ae mudune. Tetep ngejekal juga. Pak juga lor. Cek karo ya jeni soteng saya ya. Semayu. Teh. Ame jeneng ngene lho gene dalane. Masuk kono. Langsung nyeblok aja, sadar dicepot kok. Kamu Jek, tak soteng aja karo. Dengan porotan lho. Ada rojek malah. Mantap. Nanti ya. Gak perlunya. Belum.